Aku lho sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Oh, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu jleng. Rapas. Anjir dititu jleng. Kenang apa le? Aji keren. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Petro uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petro kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli.